Sugeng enjang para pamirsa, kepanggih malih kaliyan kula Febrian Dwi Pramudita ning acara pawarta enjing. Kadang tani mliginipun ing tanah Jawi menawi badhe wiwit nanem wonten ing saben tansah nindakaken adicara metri sawah utawi wiwitan. Upacara menika minangka panyuwunan dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi supados asiling tatenan ing mangkenipun saged kalis saking ama lan bebentuk. Ing jaman modern menika mbok bilih sampun kathah warga ingkang boten mangertosi ngengingi tradisi menika. Pramila masyarakat tradisi Batul ingkang dipun sengkuyung dening mahasiswa ISI Ngayogyakarta ngadani upacara wiwitan kang dipun rawuhi Wakil Bupati Bantul Bapak Sumarno. Upacara kawiwitan kanthi mendhet winih pantun ing satunggaling saben kagenggipun warga ing Bulak Pangkah, Sumberagung, Jetis, Bantul. Upacara wiwitan menika dipun lajengaken wonten ing lapangan Sumberagung. Pantun winih menika miturut tradisi rumiyin dipun bagekaken dumateng sedaya kadang tani ingkang dipun gendong dening sesepuhipun dusun. Wonten ing lapangan Sumberagung, upacara wiwitan dipun lajengaken dhahar, tumpeng lan sekul wiwitan. Sekul wiwitan ingkang dipun wungkus ron pisang. Sak sampunipun dipun dongani lajeng kabagi dumateng lare-lare. Suasana reging sanget awet sedaya warga sami rebutan sekul wiwitan ingkang dipun jangkepi sambel gepeng. Kengge acara ruwatan sawah salajengipun ugi dipungelar ringgit kancil minangka jangkeping acara merti sawah. Kejawi menika masyarakat ugi dipun libur dening menika warna seni lan pameran kerajinan. Cekap semanten atur kula matur suwun.